Ngopo niku? Niki korsletingnya. Niki lho, Mas. Oh, niki kepala resletingnya. Nggih. Pokoknya kalau anu masih utuh kayak gini diganti kepala resletingnya sak mawon niki lho. nggih. Terus Ngeten niki iki. mboten nggih niki kae. Niki Nggih. sami. Niki sing ukuran ageng niki nomor 8. Dipun manut mboten kertas soal Nggih. niki. Niki sing baru tumbas tanpa pala-pala kok. Niki lho. Oh, iki mending diganti resleting. Nggih, mboten apa? Ganti resleting sama kepalanya diganti Nggih, semua. mboten apa nggih.